Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Batobat Jaramaya wonten dawuh Pandya Pedari Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel para gage matura piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglonata Mandura ingkang wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya oh ladal Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Natanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Pandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya batobat yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel sampun jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bedari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel batobat yen to pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali wis tekan tengah Jaramaya maju ya klebus mundur ya klebus kepareng paduka aku ngebal ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangorek supaya ngampyak marang Karang Kadempel ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi kowe ngetakno wadyabala menungso saka ing dandang mangurek supaya ngejak perang Karang Kadempel lho niki ngestahaken dawuh paduka Pandya Bedari nanging prawadyabala kok sur tambur myang suling pepandhen daludak
Dewa Bandara kakandha warna-warna Pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Ladala Ibu wonten menapa ngawisangganing para perkasaan kula nyadhong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadhong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadhong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadhong dawuh Ibu kula nyadhong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadhong dawuh wonten menapa ngawisangganing para jin setan priprayangan wadya bala dandang mangore kula wonten dawuh ora sandadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus supaya mboyong marang Semar Badranaya nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah bali ya klebus maju ya bakal klebus iya kowe padha mapana ning Karang Kadempel susupana jiwaning wong Karang Kadempel supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalih wong apik gawe nenala wong sing wis ala jlumprungna nang juranging kasangsaran lha inggih ngestaken dawuh nah ingaten para wadya kula dipun paringaken bidal mangkat dina iki ora sawedi kang leren apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelarira wang-wang ana satria ngaglah sapa iki takon karo aku satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena ya dasar Maranyata sing mburi sapa Bambang Petruk Kanthong Bolong sing mburi dhewe sapa ana muni Bambang Janturan wis ora ana lho kok tak ajari nek Bambang wis ora ana aku Bambang Bagong ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya
Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene nganggo Bambang Bagong gitu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan, dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh iya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar para nyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Sorry, matane. Dempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya, dasar para nyata satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakna Antarja, mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya Petro nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adikku Garut Kaca durung nemanggang karya. Wah, dari iman malah ngaso ning antariksa kae wis. Nek ora tak celuk tuman wae. Kakangne ro adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi?
Wadyabala menungso dandang mangure padha nungsang puyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Ya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman yana, jim yana, berkasaan yana, setan yana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Ing tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak ora Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala dandang mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti eneng apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kae.
Wah, cah iki Kang Slupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amos, Jlamrata. Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja nglakon dosa mungsuh makul kane. Bakal gawe macak pancat pundakmu jebul siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngeten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Ngopo Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek gurune ditekak dilarak. Kalau mensinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang karo kanca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Kajar gasmu lho. Wong ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kaya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho terus. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, Karang Kademel ra tentrem. Saniki? Heeh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gang, ya. Ya. Pedalane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana Slamet
slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Iya, Kang, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ha, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Udah nese to. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana nang gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh ndi gareng. Gareng aja dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ah, modal. Apa saiki? Alalala. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alalala. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet utang Teguh. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gila gong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, Pinokio. Teguh Yuwana slamet,
slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana cak ora igo ora Teguh Yuwana Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwana. Oh bapak, sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Waliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinake kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing silit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek ora. Salah apa? Salah. Cing ciripit. Cing cirip. Oh. Aku ngene cing trisilit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cing ciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajak. Ah iya bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet saka Teguh Yuwana slamet Gang iki bagianmu le Udus Pawangula Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Emah aku. Dicekel ra kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi.
kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medeni? Ngelak ya aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki ya ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awak dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiyene. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkul e. Anak-anakane pancen senengane dok. Kon kresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplandase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora.
dawuh Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggoda pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri goda marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe kuwi duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning Janaloka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah piyambipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Koten prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani titiyani kandayani Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo.
Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem Karang Kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula Karang Kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngendi, Truk? Ayo kono, dhuwur kono aduh. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manikmaya. Nek Karang Kadempel butuh winih, ya kuwi Pelemper Tangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sang Hyang Ismaya, kae Manikmaya. Tejamaya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane Sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ya iya. Pun ngaten Pak kula nyuwun pamit tambah semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Truk aku arep gleleng, Truk. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Lah kok wani ndono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Ngono kuwi mapane kayangan. Kowe nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta neng kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelemper Tangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok mbadarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara kerangan nggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil KB ditotoli pitik. Ya Truk aku tak mangkat sik ya Truk. Hati-hati ya Gong. Heeh. Darantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke yang nggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Nene dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis kemenyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Truk. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki?
Mangarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ora ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sritina ning pasewakan Sira
Sang Morbeng rat ing sahanane sing tasih mawe buka sawegung maring delan Iwan Kanang mamujwe ngori jengnayake ngeret Mastunomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Kanika Putra
Pantheng wareng adikku. Kakang Narada, punapi? King menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ingkang mekaten. Pantheng wareng menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika punapi ngaten lho Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawujeng ngandika Kakang Kaneka Putra wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Sami katuran karaharjan Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidatan ing sami kala sawanipun ingkang raka sithik pangdalutal. Tansah manggih yuwana niskala namung parenga kula ngaturaken pudhi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah. Inggih sampun mboten kirang prayogi Indra wonten timbalan. Prayoga nunggurira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra. Ibu kulun sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyan tulung ngersa paduka Iwang Adi Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Kakang Resi menapa ta darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat akarya goreh oronging para Jawata miwah para widodara-widodari. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang waru dayang pak pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng raka ing sithik pangdalutal. Sampun malih ta wujudipun tidak swantah nadyan kutu-kutu walangatoga jinaring wonten ing panguwaos paduka. Kakang Resi punapi? Kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kaywangan. Kula mboten wantun nglangkungi dhateng wasesaning pujangga ing kaywangan. Lah iki menawi paduka Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kemekaten ingkang raka nedya munjuk atur. Mugi pareng hamba barono dhateng ngerayipun Manik Maya Kakang. Gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estrinipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa ta sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waeng, nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waeng. Menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing Ngawiyat menika ugi boten wonten. Menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung. Menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata menika ugi boten wonten. Mekaten Kakang. Inggih. Mila ingkang saking menika ing raka Gusti pangdalu-dalu kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa bentering kados mekaten menika. Malah ingkang raka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau Di. Kakang Narada Bloko Suta nadyan ingkang rayipun Manik Maya mboten mangertosi gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi Kakang. Mlengking saking menika dinten sak mangke nanging kula pitados sak mangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos sumundul wonten ing Ngawiyat menika kala wau. Kakang Narada Pandhita kang kirarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi gone Kumarenggeng pirembaganipun para Jawata madyaning Bali Marti Kunda Manik. Nalika semanten Iwang Pikulun Manik Maya miwah Iwang Pikulun Narada
Sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing Ngantariksa. Dados sakuling mangke ala ing para jawete ing samyang gantung sibo lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayuwangan. Dacan sanes kejawi namung ki ora Bagong ing wantun mancak Pancaniti minggah bali margi kundhumane akarya kaget kang samya mulat. Kang Rara Wangsit Bendha Kombang hangacaping madu sarine ing tawang susruh angin ngendi nggone Kakang Narada punami samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dening Kayuwangan sumuk kados mekaten. Dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitamu jangkara ingkang minggah wonten ing Kayuwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning Kayuwangan ki wigatine apa? Dalah Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula semanggaaken di Panakawan Bagong. Padha Rarja sak praptanira, Panakawan Bagong. Nun amit pasang kaliman tabut nebena ing ladene dumawahing tawang tuwang pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang ngabdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak dhuwuring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan Kayangan Pukulun? Iya, iki Kayangan Bagong. Waduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing Kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Ra edan tenan ta iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru ki ra mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggepmu iki nang jagat apa iki nang Kayangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok.
Pukulun Bathara Guru. Ya Manik Maya. Oh, Manik Maya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati. Jati Murti ki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur. Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Trata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Trata ki cerewet wae. Hus. Karo dewe dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki lho Bathara Trata. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Trata. Ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, Ya Kanika Putra. weh lah Kanika ya Resi Nggana. Waduh Resi Nggana, Ya Watek Resi. wah jan jenenge pirang-pirang. Lah sing wingking piyambak niku Iki putraning Hyang Pilun Bathara Guru. oh Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njurar dingu dengkulmu ora. Bagong, Nun dalem Pukulun. apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan paran para kawula, sesarengan kalian para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kahyangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipunirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipunirmala. Napa betul Pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manikmaya menika supados Hyang Pilun maringaken inggih menika winih jambu dipunirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula berta teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon, terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake, Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku, nek aku njaluk mesti dheweke menehi." Ketratase ora, Pak. Wong ki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku.
Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pirun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang Rododos pundi? Monggo, Bagong nek nesu edan ya pisan. Hasan semagakan monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki, kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika ngoten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Jojo muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Bagong non sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kelawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Ya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwlan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula Kang Sangga kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayuwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jojo muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Koperdamse iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondeli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek kana nesu teng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelemper tangga jambu dipa nirmala. Ming winih lho Bu Kulun, ming rong winih mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajuli tenan. Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho Bu Kulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipun wala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo nek mung perkara jambu dipun wala pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku lawan. Kula ora trima nek carane ngoten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku, tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake.
Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu ancare? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertoga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake? Tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antrada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Endra piye? Kula semanggaken, Pulun. Kula mboten tumut-tumut. Endra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos dom petengmu kimpes kowe. Wah, trendele iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nrada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana mana-mana wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Yang pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih Pulun. Lah ing atase Kakang Semar ki mung njaluk winih Plempertoga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mesti gawe dak ning pasulayan wis ben. Mbah mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Pulun kula dherekaken.